Din mene. Oh, non sampean aja jebak kodok mah. Toet ning blung bakien. Iya. Ning sebelakane toet. Dadi singarane. Ngomong jebak kodok mah. Dadi singarane sadat Rasul, dadi pengen weru. Pengen kan. Yakin temenan. Yakin. Bagen dawan jelasakene. Ya bagen. Bokatan wong kene pengen penasaran. Pengen weru. Awal pertama neng ajat Rasul sing dianakaken diadakaken marang Syekh Sarif Hidayatullah. Iya, konon kan. Ya. Awas, aja kepiting bumbu kerang di durung pragat kang kok. Duduk. Ayo, Cang. Sadat Rasul. Nah, di pragat akan dingin. Awal-awal. Ya. Supaya sing arane cerita beli kena ning petite bae. Bener. Beli kena ning tengahe bae. Bena. Dimet bongkote kedik. Nah. Lamun kan dapat petite bae tukaran. Ku di metengai ya cakaran ya kudu weruh ning sasore oyode bener bener kan ajat rasul sedurunge isun takon lawan sira Abdul Jalil priwe kan mung gue sira jareka wong kawinan perlu apa sing dian ya kudu ana saksi kudu ana wali ijab karo kabul ngucape dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Syahadat tauhid lan syahadat rasul. Bener. Sing diucapaken pertamane kayang konon. Bener. Anggon jalin sawijining kerukunan rumah tangga sing bahagia. Iya. Sawise rumah tangga rayi, lawas-lawas rumah tangga. Meteng. Wong wadon mau. Ya iya bener kan. Rabine meteng. Oli papat. Tradisi adate wong Cirebon kita wong kene kudu diapakaken? Ya ngupat. Isine ngupat. Didoani. Ya utamane doa. Jaluk marang Gusti Kang Kuasa. Bener. Sang Pencipta. Bener. Gusti Allah Taala. Ya. Supaya benjang keturunan dadi anak sing bener. Jalukane. Ya. Oli papat, oli pitu nanjak. Tuh, oli pitu, awas. Oleh pitu didongani maning. Ya pada donga. Supaya selamat. Sawise selamat, pergerakan bayi bakal wis oleh pitu beranjal brunjul. Rasa kan? Ya, ya beli. Bener. Disiram diadusi karo kembang warna pitu. Warna pitu. Iki filosofi rayi. Apa kuno? Awas ya. Sang pengen bro. Awas. Oh disangkai bid'ah. Beli. Disangkai haram. Ora tak bid'ah. Kan ora tuh apa aja? Buang memitu iku karo kembang aduse ya. Bukankah iki syirik jare pengajaran tangga sebelah bokatan beli ulama beli bid'ah beli ora ulama ora nah sawise oli pitu metu jabang bayi ya kan bral ning dunya ning alam padha sawise metu ning dunya ya sadurunge metu kok srantal anakan kadal ya dongane wong bengin seruntul anakan bedul ya kan ditindakan sing salah kudu dibeneri tapi orang mantek jadi apa sawise metu ning dunya anak dewasa ya sawise anak dewasa mong wong tua iki duwe anak sing blangsat terus bener beli bener najan bapane tukang nginung . Najan bapane maling ya najan bapane ki garong ya tapi aja dinema temu kena kangguan ning anak putu aja kan didoani doa utama nah nembe dirasulaken ya sawise dirasulaken isi rasulan mau artine iki nodokaken mendi kuno kan nodokaken ngupai dalan marang dalane Kanjeng Nabi singaran dalane Kanjeng Nabi ku melayu parane ku mendi kuno Kang Nur Kamal takona wong rasulane iki an subuhane pirang-pirang akeh bener ana bubur abang bubur putih ana tumpeng kuning tumpeng putih ana singarane kopi manis kopi pahit ana sing arane dugan kelapa ijo ana kendi tutup endok ana juwada pasar ana pirang-pirang macem ana tebu sing digujengi ning bocah cilik e sing Abdul Rasul sawise suguhan pirang-pirang kudu ngucap ya dua kalimat syahadat bener sesuai kawinan mau pertama ada karo mau bener nah, ya. Syahadat tauhid lawan syahadat rasul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ning dinakin bocah sing dirasuli nyaksiaken iya bener nyaksiaken bener lawan ucapan dua kalimat syahadat ya supaya ning dalan kang bener ya ditodokaken guna awas dudu musyrik dudu bid'ah maksudnya suguhan mau ditodokaken
Huh, tujuane, huh nang panganan sirah sing benjang mengko sing tumbuh dewasa, mulai dina kieu sampai seterusnya mengko dewasa tua, beli kena memangan sejene kuwen. Oh. Tumpang putih kena dipangan. Kena. Tumpang kuning kena dipangan. Kena dipangan. Kopi haram beli. Beli ora. Dugan kelapa hijau haram. Wah, beli. Ya enak. Adem. Bruk haram beli. Waduh enak anget. Anak beli suguhannya anggur. Langka. Berarti bloli. Bloli. Termasuk iwak-iwakan. Iwak. Nah, iwak-iwakan. Iwak. Iwak lencer anak. Anak. Wader anak. Anak. Tongkol anak. Anak. Kenanga palele lendi anak beli. Langka. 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 Sepat rungge. Langka. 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 Kenang apa bloli tujuannya aja sampai mangan kuen. Bisa nih dilarang kenang apa kedukan. Oh. Waduh nafsu. Lebakien raye. Ya, ya. Kenang apa lele lendi lawan sepat rungge bloli dipangan. Nang apa kune. Mau kan. Karena syariat ajaran agama Islam, lamun ana makhluk atau iwak sing uripe rong alam iki bloli dipangan haram hukume. Alasane apa kono, Pak? Sing jadi alasan apa? Diharamaken mau kan? Ya. Ya mau kan? Hidup di dua alam. Ya ning rong alam. Rong alam, banyu karo banyu urip. Ya. Ning darat ya urip. Tole maning yuyu. Yuyu. Iki filosofi gambaran urip ning alam dunya kulo raya. Kulo Kang Nur. Yuyu kakana matane madhep. Mana? Oh, mlakune miring. Miring. Tujuane lamun dadi sedulur dadi tangga aja madhep rai mungkur ati. Artine, go kira-kira sing akur ya. Aja tindakane kaya yuyu, madhep rai mah, tapi atine sejuk. Nah, bakal kodok. Singket ning balong kian, pet ning balong kian. Priwe kono bisa negara makan ning pengajaran ajat Rasul ko, Kang Nur. Kunku filosofi maning raye. Apa kune? Supaya ngajarakan ning anak putune, tindak lakune benjang mengko digawa ning tumbuh dewasa, aja kaya kodok. Bisa ne dilarang watake kaya kodok. Kok tunet sebelah kono muning ning balong kono wali maning sebelah kana maning ya muni maning artine urip tetangga kita bebarengan meduluran beli kena ngadu keblesakane wong kene diadu ning kene engko de wong blesakane wong kene diadu ning kene artine tukang adu domba kaya kodok bener kono nang kaya kodok ko nang bener beli kono Kang Nur kamar kaya kodok ngomongnya ko kok ning ngarep Pak, Bu, bener beli Kang Nur Kamal ngomongnya bakal kodok tua taek tukang adu domba ku, Bu. Bener beli kunu nang. Bener beli kunu sedulur. Pingati sirama. Orang ngerti ora apa, bener-bener akan baik. Sampean kin sing bakal ngelanjutaken bab perkara ajat Rasul, mengko sampe ngojot ning anak putu Cirebon. Aja karo iwak sing ana patile, aja karo kodok, aja karo yuyu. Aduh, haram-haram apa? Haram pet. Nafsu baik. Hari dianggap haram. Angger baik singaran yuyu. Pada dibebek, pada digawe. Enak-enak. Dupai memanis, dupai singrada. Pedes-pedes enak. Karena yuyu dibebek. Enak dipangan. Lah, hari pun jarang makan priwe. Tujuannya duduk mengharamkan satuannya. Tapi tingkah laku merah. Tolimang saya yuyu garpan dimpakan ning para dewan wali mah. Ya ora. Tolimang saya kodok garpan dimpakan ning sinuhun mah. Ora. Gelem sira mangan kodok. Ayo nang surak sing rame. Ayo terus surak sing rame. Ayo terus. Ayo terus. Sirama belajar karo Kang Nur Kamal, beli karo Abdul Jalil. Cecek ilmune sirama. Wah, belajar karo Kang Nur Kamal sih. Jadi tulung raye. Piwen Kang. Dalam hal kian, ya. Lebih becik sira kudu dalam mempelajari ilmu mau. Konon. Supaya aja selang pendapat raye. Jare sampean. Mengkonon menggoisun. Hari jare kula beda Kang. Maksud sing agak beda. Lamun Kang Nur Kamal bakal melanjutakan warisakan ning pengajaran ajat Rasul. Karo anak putu Cirebon. Pada karone Kang Nur Kamal dalam. Singaran pengajaran sing bakal beli lempeng sing bakal beli pajak bakal belokakan ning pengajaran sengaja ngaramakan
karo ciptaan yang Gusti Allah sing ana ning gelaring jagat panca tengah yen pikirane Kang Nur kabar kaya konon Kang Nur yang gepe salah salah iku mendapat sirah jare kul yen mengkenen isun mong tukar paduk lawan sirah lamun ia memang silang pendapat kita bareng-bareng ngaji diri melajari ilmu fikih lawan sirah raye konon iya ngajak dipendak lawan Kanjeng Guru kayang konon Kang Nur nun yen Kang Nur Kamal sengaja pengen nglanjutaken pengajaran sing tak anggap salah ning Cirebon ning waktu kian anak garis pemisah antara Kang Nur Kamal karo kula Abdul Jalil najan tunggal seperguruan tunggal sepondok ning gending sidirang waktu kian Abdul Jalil beli bakar urip pembarangan kaya banyu karo lengah lawan Kakang Nur Kamal ning waktu kian sedurunge Sirah Jalil ya ngadep langsung lawan Rama Guru Maulana Makdum isun sing bakal ngalang-alang tindakan Kang Nur Kamal ya isun Sukang Warung waktu kian gara-gara tradisi ajak Rasul kadang